Iki, Pak. Tulisane. Kuwi. Kuwi kono jalukne donga apa piye? Iki lho, Dik, akunmu. Ya terus ora apa? Ya enggak apa-apa. Ya bale, hitung. Kuwi wis. Ngitung dhuwit ogah ora komputer iki lho. Ibu Rohmah. Yuh. Kau Arab ini siapa? Kau Arab mbah karo kau Hongkong gue. Iki barang. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Delapan ratus. Semoga berkah. Berkah. Oh ya, Rohmah Amelia. Rohmah Ameli. Kalau kita enggak mau disebutkan namanya. Sepenting kok hamba Allah. Kayak nek doa-doa ngono kan wis biasa. Ya. Ngene iki pangeran wis ngerti sana sana. Ngerti deh, iki memang suka ngono. Ya kayaknya lek wong sing bener-bener ahli dia malah gak gelem loh. Mesti ngene iki dia. Iya. Pira? 8. Heeh, 800. Mbok foto? Ya, wis mbah tak video. Foto video. Dek. Video lepok ning kene. Kita dibuka sini. Misi apa pun kabarnya, Mbak? Ya sampai terlalu. Insya Allah. Tunggu ini.